spesial kangge ketua mempelai ada Setio Tumbuh. Orang gur kesleo iki Mas. Emang dasare suwantene telas sih. Tahun baruan malam tadi ya. Tahun baru diudani rada teles Siti, jadilah. Teles mosok mong sithik. Siti. Berarti nek teles sithik kuwi nyemek Ana kuwi. Mungkin to berkaing witi
Matur semanwun. Matur semanwun. Niki wau. Setunggal swasana